La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga, la ilaha illallah. Ora ana lafadz liya, la ilaha illallah. Kuncine lawang suwarga, la ilaha illallah. Ora ana lafadz liya, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kawula cilik padha neka agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha nracak sekarepe dhewe kalamun yumalu tanazza lidai wa nuru dalilun odo sambat podo gledak podo ngatang-ngetan ponyowo separan-paran podo nangis orang duwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dia rampok iki begali anteke londo kalamun tanazzal lidai wa nuru dalilun lil tajali wa hayrati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga, la ilaha illallah. Ora ana lafadz liya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghiri muhajjalin tahirin. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Man razaqahullahu bi waladin wa alihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para masyayikh wonten Simbang Desa, Kecamatan Tulis, nggih Bu nggih, Kabupaten Batang, ingkang tansah kula hormati para alim kiai ranting Simbang Desa, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, wabil akhas ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Imron Rosadi, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Mbah Haji Lameri, ngarsanipun Mbah Haji Narti, lan ingkang tansah kula hormati saking pemerintah desa, ngarsanipun Bapak Budianto, Bapak Tarono, ingkang tansah kula hormati Pak Kades lan Pak Kadus, ingkang tansah kula hormati jajaran panitia ingkang parang Somorawuh, Panawung Krido, lan sedaya anggotanipun, tidak lupa Karang Taruna Simbang Desa, adik-adik kita lan sedaya para rawuh, hadirin hadirah, muslimin muslimat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene, sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kita antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat binjang. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah, rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Terimalah hadiah imbalan ziarah, insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah
retiya menung saiko makhluk kang mulya tugas nyembah marang bendoro supaya selamat lan bahagia Allahumma sholli ala Muhammad alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi wajib percaya pangeran siji ijeka ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allah Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sareng-sareng Allahumma sholli ala Muhammad ya alaihi wasallam wajib percaya pangeran siji mijita ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya li wasallim Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu ben bisa bedakna ke mengko wasalam apa wasalim iki kan anu nggih Bu nggih bedakno nah ngene gula kan bedakna wak ben bisa membedakan bisa memilah ke wasalam po wasalim yo gampang nek ngarepe sholat ngamburine wasalam lan nek ngarepe sholli maka buntute wasalim contoh sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wasallim. Kadangkala kula pertanyaan ibu-ibu niku Mas dan iki nek rampung salat wis wiridan ndonga bla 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 ngantek ilate kecakot-cakot warna-warna kabeh dijaluk rampung donga karo kiai mbah yai rampung donga balik wangsul kondur karo salaman ibu-ibu yo karo bunyaine bapak-bapak yo karo kia ini do salaman kundur niku daripada mendel karo solawatan lah kadangkala ibu-ibu matur iki sing bener wasalam bawa wasalim nggih masulin lah pripun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten sing wasalim ana sing wasalam ana sing wasalim yo kabeh yo bener wong penyatane gelem do sholawatan yo jane ketimbang babar blas tapi
Matur nuwun nggih Mas, pangapunten nggih. Pinten nggih Kang Salih Bu? Nggih, pangapunten. Kathahipun pun nggih. Nggih pun. Ya Allah. Pun. Ya Allah. Semoga-moga barokah. Allahumma. Pun kembali ke pengajian laptop. Pengajian. Bu. Ibu-ibu niku sok ribut. Wasalam napa wasalim, wasalim napa wasalam. Niku kula aturaken nek ngarepe salat maka buntute aduke wasalam. Nek ngarepe soli maka aduke wasalim. Termasuk kunut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Lu kenapa wasallam? Ngarepe sholla wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. Sing wasallim ya ora salah, tapi aduke pasangane nek sholla wasalam, nek soli wasalim. Contoh soli wasalim nggih Bu nggih. Allahumma sholli aduke napa wasalim ya dadi kan niku gampil nggih ben gampang dieling-eling. Nek ngarepe sholat buntute aduke wasalam, nek ngarepe sholli maka buntute aduke wasalim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi lam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli. Nggih niki seputar niku, seputar wasalam karo wasalim. Ngapunten. Masyarakat Simbang Desa menyambut wulan Rajab. Niki teng kitab Durratun Nasihin niki kula maca wonten kisah. Kisah sing mbarai bumi karo langit do cakar-cakaran do padu. Ngertos padu, Bu? Napa padu cara mriki? Hah? Tukaran. Niku bumi langit do padu do adu keduwen. Bumi duwe apa pamer karo langit, langit duwe apa pamer karo bumi. Kocapa langit tendi siti kersa matur karo bumi. Bumi ana khairum minka. Aku luwi apik ketimbang kowe. Lah sebabe aku nang dhuwur, kowe nang ngisor. Aku nang dhuwur, wong kadang kala ndur ceplok ngisor jeruke tiba ngene iki, Pak. Aku nang dhuwur, kowe nang ngisor. Jarene langit dumen nang dhuwur posisine luwih apik. Akhire diomong kados niku. Bumi ne matur nang langit. Oh nek mung trima posisi ngisor ndur ya mangkese mengko dingin tobo langit. Aku tak ngomong karo kowe. Apa? Bumi duwe apa jajal? Bumi ne matur nang langit. Li anna Allah ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal anhar wal asjar wal jibal. Nek mung terima posisi ngisor dhuwur, oke, aku nang ngisor kuwi langit nang dhuwur, tapi mengkoli anallaha ta'ala zayyanani bil bilad. Gusti Allah aweh zayyanani perhiasan untukku. Allah menghiasi aku bumi bil bilad. Kelawan negara, kelawan pulau, kelawan panggenan dedaratan sing manggon, termasuk nang Jawa, termasuk nang Batang, termasuk nang Simbang Desa. Wal bihar, napa wal bihar? Rupane segoro laut. Wal anhar, napa? Lepen kali. Wal asjar wit-witan, ono pelem, ono duku, ono lengkeng lan sepanunggal. Wal jibal lan gunung. Allah paring perhiasan ana gunung. Ono rupane segara, ana rupane kali,
ana rupane wit-witan, ana rupane gunung pegunungan, kabeh perhiasan apik sae, view yang indah manggone nang bumi. Langite ngomong, mung trima pamer gunung, mung trima pamer segara, nanti dulu jajal kowe ndangao ning dhuwur ana apa. Li anna syamsa wal qamar wal kawakib wal aflak wal arsy wal kursi wal jannah. Mung trima pamer gunung dhuwur-dhuwuran segara biar-biaran ombo-ombonan mangke saiki kowe ndangakno ning langit ana apa? Di langit ada mata bersinar menerangi. Dangdut juapal. Di langit ada mata bersinar menerangi, cahayanya yang menembus kegel, menerangi seluruh, pamer gunung kang mongko lemah, pamer segara kang mongko ya lemah, isine watu, lemah, karang lan sepenunggale. Saiki kendanga o bumi, aku langit duwe apa? Asyamsa wal qamar, ana rupane srengenge, ana rupane rembulan, wal aflak ana rupane cakrawala, wal kawakib ana rupane planet, ana rupane aras, ana rupane kursi, nganti swarga manggone nang alam langit. Nang dhuwur ana lintang rembulan, ana planet, ana tata surya indah disawang nang bumi ora ana, ning langit wonten. Posisine luwih akeh aku perkara benda-benda sing nglarang regane. Akhire bumine matur, trimo rupane niku mangkering. Wa fihi baitun yazuru wa yatufuna bihi al-anbiya wal-awliya wasyuhada wan-nasu ajma'in. Gusti Allah gawe papan panggonan sing tertua manggon nang muka bumi dan niku diberkahi karo Allah. Napa? Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudalil alamin. Gusti Allah nyitak rupane papan panggonan sing diberkahi manggon nang pusering bumi. Manggone nang bumi bangunan malaikat sing bangun. Zaman Nabi Adam Ka'bah pun wonten. Inna awwala baitin, bangunan tertua sing diberkahi Allah niku jenenge Ka'bah. Jadi jangan kita sangka Ka'bah niku digawe nang Mbah Ibrahim. Mbah Ibrahim mados ngrenovasi. Mulane perjuangan Mbah Ibrahim madosi Ka'bah ketemu telapak kaki Mbah Ibrahim, Allah melanggengaken dengan cara nopo? Allah mengabadikan peristiwa niku, bumi sing dipijak sekitaran Ka'bah niku Allah mengabadikan gawe no yang namanya Maqam Ibrahim. Kali sinten lare alit nderek ingkang Rama Mbah Ismail alaihissalam waktu itu kecil, Allah mengabadikan lingkungan tempat bermain, Allah ndamel sing jenenge Hijr Ismail. Niki ditamel Maqam Ibrahim, damel Hijr Ismail sekitaran Ka'bah agar apa? Umat selanjutnya tidak lupa dengan sejarah. Lho niki. Mriko-mriki Safa Marwah, Mbah Siti Hajar madosi toya, madosi banyu, Allah mengabadikan gawekno yang namanya napa? Safa Marwah bolak-balik ping itu ada pada ibadah haji, rukun-rukun haji. Lo coba Bu, nih muter Ka'bah, tawaf, sa'i, mriko-mriki Safa Marwah. Nggih napa nggih Bu? Muga-muga masyarakat Simbang Desa paringi gampil tindak sowan Mekah Madinah. Ya dikumpulaken aja seblak terus jajane nggih Bu nggih. Aja boros-boros banget nggih, ngono ya ngono ning aja kaya ngono nggih. Masyaallah. Lah niki Allah ndamel niku telapak kaki ora ilang, Allah ngabadikna Maqam Ibrahim. Lingkungan tempat bermain Mbak Ismail, Allah mengabadikan yang namanya Hijr Ismail. Diparingi diabadikan oleh Allah. Lah Ka'bah niku pun wonten krihin. Cuma zaman Nabi Nuh banjir gede, banjir bandang rusak.
dipadosi pandemene, dipadosi pondasine tesi wonten dibangun ulang oleh Mbah Ibrahim alaihi salam. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudalil alamin. Wa fihi baitun yazuru wa yatufu nabihi. Tempat tawaf ziarah para nabi. Ziarah para aulia. Ziarah wan nasu ajma'in kulon jenengan ingkang nderek kalih Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam do tilik mriko. Ora ketang ana sing nunggu 5 tahun. Ora ketang ana sing nunggu 20 tahun, bahkan nganti 40 tahun. Saiki daftar ngesok mati. Saiki daftar ngesok mati. Lah masyaallah sing penting pun daftar mun berusaha kok perkara kapan-kapan wis wonten keniyatan. Niki Bu. Niku Bu. Pamer Ka'bah, tawafe para masyarakat umat Kanjeng Nabi, langit isih ana jawaban. Ancer-ancere Ka'bah dunya, tawafe menungso nang dunya iku ancer-ancere karo pundi? Masjid ingkang badhe dibangun asmane Baitul Makmur. Tawafe para malaikat nang bumi Ka'bah nate sepi nalika banjir, nalika ana Covid, nalika wonten pandemi, nalika wonten geger, nalika wonten zaman jahiliyah dereng dipanggen nggih umat Islam tesi suasana jahiliyah nate sepi, tapi ne Baitul Makmur tawafe para malaikat mboten nate sepi. Pamer Ka'bah dunya, langit duwe Ka'bah lah, langit rupane Baitul Makmur. Ancer-ancer kali Ka'bah dunya niku ora tau sepi. Sing tasbih tetep maca tasbih, sing ndres tetep ndres muji kagungane Allah, para malaikat ora tau sepi. Pamer perkara Ka'bah dunya. Akhirnya terakhir bumi matur nang langit. Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin wa habiba rabbal alamin wa dhana fiyya langit sak temene pungkasane para nabi, pungkasane para rasul, manggone nang bumi, lahir nang bumi, dadi utusan nang bumi, gedhe ageng ning bumi, nyebaraken agamane Allah ya ning bumi, nganti kapundhut wafat ning bumi, dikubur makame nang bumi. Sapa? Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan teng bumi, ageng teng bumi, masa kecil nang bumi, berjuang ning bumi, dadi utusane Allah ning bumi, nampa wahyu ning bumi, nganti kapundhut Mbah Kanjeng Nabi niku teng bumi, dimakamkan manggone nang bumi. Krungu jawaban kaya niku, kalamun bumi ketunungan Kanjeng Nabi, wonten Mbah Kanjeng Nabi Muhammad kekasih Allah, langite nangis. Barang langite nangis matur nang Allah, ya Rabb ana mudhar ilal ardi, kula isin maring bumi Gusti. Lho ngapa isin? Bumi kagungan Nabi jenengan, bumi kagungan Mbah Kanjeng Nabi Muhammad, kula kok mboten, kula kepengin Gusti benjang kapan kekasih jenengan paring asma Muhammad menika, kula turi disowanaken teng gene kula langit kula mriki. Allah nuruti. Suatu ketika malam 17 Rajab, tahun-tahun itu diarani Ammul Husni. Nopo? Tahun kesedihan. Bahkan Kanjeng Nabi ditiler 2 orang tercinta. Sinten? Satu Nyai Khadijah, nomor kali paman Abu Thalib. Kali-kali kapundhut, kali-kali sedo. Allah menghibur Kanjeng Nabi. Di malam 17 Rajab kepungkur suatu malam niku Mbah Kanjeng Nabi ting Ka'bah, wakilah tang Hijri Ismail. Malaikat itu senang Allah, ya Jibril la tusabbih hadhil laila. Jibril, kabeh malaikat nang langit meneng kabeh, sing do maca tasbih mendel, sing padha maca tasbih mendel sedaya, sing do tugase napa berhenti sejenak. Hatta Israil tugasnya napa Bu? Njabut nyawa. Hatta Israil mandeg sawetara.
Senajan ana sing megap-megap ben gampang. Sedaya makhluk nang langit berhenti sejenak. Malaikat Jibril matur, aja adil kiamah ya Rob, napa badhe wonten teko kiamat? La, ora. La, walakin idhab ilal jannah, ora. Wis kowe mangkat nang swarga, kae swarga dibuka lawangi ning kono ana titian swarga. Ingon-ingon swarga, kendaraan swarga, apa to jenenge? Buruk. Ayu kabeh, manis kabeh, lemu kabeh, gemoy-gemoy kabeh, seneng kabeh, bunga kabeh. Piro totali buruk nang swarga? Arba'ina alfa burokin, 40.000 sakmono kehe, seneng kabeh, bunga kabeh, bombong kabeh, lemu-lemu kabeh. Delala ono siji buruk liyane lemu lho. Liane bunga de susah, liane gembira tertawa de nelangsa, liane lemu de kuru, niku buruk. Liane seneng gembira de nelangsa, akhirnya buruk setunggal niku diparani kali Jibril, diaturi, kowe kenang apa buruk? Liane bunga kowe susah, liane lemu-lemu kowe kok kuru, kuru gering ngeten nggih. Gering kowe kenang apa? Cara Cilacap kowe kenang apa? Kowe kenang? Kowe nang apa? Nang opo? Ya ora apa-apa nggih. Ya ora apa-apa. Kowe kenang apa? Liane bunga kowe susah, liane gembira kowe nelangsa. Kowe kenang apa, Buruk? Buruk matur, aku kangen. Sedawan niku lho dicithak nang swarga niki Jibril. Kula kepengin jan kangen rindu karo wong piantun piyayi sing dadi kekasih Allah. Sapa? Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire Mbah Kanjeng Nabi niku sing teng Ka'bah buruk supaya mudhun karo Jibril menghampiri Kanjeng Nabi. Dipengo-pengo karo Mbah Jibril alaihissalam, malaikat Jibril pengo Mbah Kanjeng Nabi. Kum ya Rasulullah, berdiri Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi posisine galau, gelisah. Ngaten niku nggih wekdal niku dalu niku. Masyaallah, akhirnya kum ya Rasulullah, berdiri Kanjeng Nabi. Aku supaya ngendi Jibril? Apa supaya nong Rukun Yaman? Apa nong Bi'ru Zamzam? Apa nong Multazam? Aku supaya nang ngendi? Lah jenengan boten disuaken putih-putih, tapi jenengan sonaken nyang Gusti Allah. Mudhun malaikat Mikail tugas nggawa BLT. Nggawa rezeki saka swarga. Mikail malaikat wis mondong rupane bokor kencana, isine banyu swarga. Ngopo? Mbedah dadane Mbah Kanjeng Nabi badhe disusanaken nang Allah, atine direseki. Niku mulane Mbah Kanjeng Nabi mboten duwe rasa serik, ora duwe dendam, ora duwe rasa cubriya, ora duwe rasa suudzon. Niku Kanjeng Nabi sowan nang Allah. Pelajaran lare-lare pinten iki simbang desa. Napa jebule Mbah Kanjeng Nabi nalika tindak ing wanci dalu, mboten sedalu, ing wanci dalu Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram. Teng pundi Masjidil Haram, Bu? Mekah ilal Masjidil Aqsa. Aqsa teng pundi, Bu? Palestina. Sowan masjid ke masjid. Pelajarane nopo? Kenang apa mboten? Minal Masjidil Haram ilal Batang. Minal Masjidil Haram ilal Simbang desa. Nopo kok mboten minal Masjidil Haram ilal Mesir? Kok ngangkone Masjidil Aqsa, masjid ke masjid. Nah ini masjid ke masjid. Prosesnya adalah kebangkitan Islam diawali dari kegiatan masjid wonten simbang desa. Nek masjid wis dibangun geden-geden dhuwur-dhuwuran menarane tapi mboten wonten kegiatan, maka sedaya akan hilang dengan sendirinya. Kadang-kala napa masjid wis digawe megah-megah, barang dalu greg tutup gerbangnya digembok. Tiang-tiang sing badhe mampir perlune jamak kosor mboten saged. Lare-lare ora ketang bal-balan nang halaman nggih, mboten teng lebete, teng halaman ana pavinge. Niku lare-lare wonten taman kanak-kanak mboten tinggeni. Akhire lare-lare sami mboten betah
dolanan nang masjid. Lah siki nek lare-lare mboten ngisi masjid, sing badhe nerasaken masjid teng Simbang Desa sinten wong sapet cilik lare-lare do anti masjid. Mulane kalimat Quran innama ya'muru, mboten innama yu'ammiru, tapi innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Terus napa terusane? Fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Innama ya'muru, perintah Quran ngramekna masjid. Ya'muru kalimatnya napa asale? Imarah, imaratul masjid, ngrekso masjid, nguri-uri masjid, dudu mung bangunane saja, kegiatane bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ngramekna masjid, ngramekna musala nang Batang karo kegiatan-kegiatan. Ibu nggih deres Quran nang masjid. Ibu-ibu hadro yo nang terase niku yo ora nang jerone, nang terase ning halaman jaba latihan simtuduror, latihan Barzanji, maca kitab Maulid Al-Barzanji, Mbak Jafar Al-Barzanji, napa maca Ad-Dibai. Nggih nggih, ibu-ibu kegiatane sae masjid pun gedhe, pun apik, bahkan niki badhe dibangun. Ngaten nggih Pak, Mbak Yai nggih, badhe dibangun, tapi nggih menika mbangun niku angel, tapi luwih angel ngrekso njaga ben tetep eksis masjid teng Simbang Desa. Apane sing eksis? Kegiatan-kegiatan. Mula Mi'raj Nabi, minggahe Nabi diawali Isra, perjalanan ing wanci dalu nek Kanjeng Nabi, ing dalem dalune Kanjeng Nabi diawali minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, masjid ke masjid. Niki pelajaran pertama. Minggah ser Mbah Kanjeng Nabi panggih tang langit diciptakan pitu, sinten nabi-nabi senior. Niki teng kitab Surah Nabawiyah Mbah Syafiur Rahman Mubarak Furi niku nerangaken langit siji ketemu karo Nabi Adam, langit loro ketemu karo Nabi Yahya wa Isa alaihi salam, langit telu ketemu karo Nabi Yusuf alaihi salam, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, langit kepapat karo Nabi Idris alaihi salam, langit kelima ketemu karo Nabi Harun alaihi salam, langit keenam ketemu karo Nabi Musa alaihi salam, langit kepitu ketemu karo Nabi Ibrahim alaihi salam. Pelajarannya nopo? Nabi Muhammad badhe minggah kali panggih kali Allah dipertemukan kalian para leluhur-leluhure, kalian para nabi-nabi saderenge Kanjeng Nabi. Apa pelajarane? Kula jenengan dadi masyarakat Simbang Desa aja lali karo para leluhur. Mulane wonten acara khol, wonten acara ziarah kubur, wonten acara kirim donga kanthi dasar Rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Niku pelajarane. Mula lare-lare Simbang Desa, adik-adik Simbang Desa, hormat karo tiang sepuh tresno karo lare mengko ketemune sae. Nggih nggih, niku pelajaran ning Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi dipertemukan dengan nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi, disambangi silaturahim. Mung mandek sakmono mboten. Jebule Nabi Muhammad mengambil pelajaran saking Nabi sebelumnya uga. Napa? Kondure panggih kali Allah nampa 5 wektu, waone 50 wektu. Pelajaran ini waone 50 wekdal, 50 waktu. Kondur ketika panggih Allah, Allah paring salam datang Kanjeng Nabi, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Bahkan Kanjeng Nabi matur nyang Allah, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Wis kados niku nampa perintah 50 waktu. Mandap langit kepitu ketemu karo Mbak Ibrahim. Mbak Ibrahim nyatane Khalilur Rahman. Nampa apa Muhammad 50 wekdal. Ya wis Allah perintah wis dipikir, wis dilakoni wae. Gampang jawabane, tapi langit ke-6 mudun ke-6 langite pitu 6, kemudian Mbah Musa matur nang Kanjeng Nabi. Nampa apa Muhammad? Niki nampa salat pira?
waktu. Umatku Bani Israel sing gede dhuwur, kadang kalau orang mampu, apa meneh umatmu njaluk korting. Maknanya apa? Wong tua memang perkara pendidikan ora kaya lare-lare S1, S2, S3, tapi wong tua sugih pengalaman. Dadi anak kembulan aja padha-padha umure tok, Mas. Lare-lare le kembul le gaul aja mung sepantaran saja. Ya sepantaran beregal karo kanca batir, tapi jangan lupa nyecep kawruh ngilmune karo para tiyang sepuh. Lah niki pelajaran yang ngaten, lare-lare kumpul-kumpul do padha umure, pada umur 20 tahune, pada umur 20 tahune, tapi kok ana bocah umur 20 tahun tapi wawasan pikirane bisa sing kaya umur 20 tahun. Kenapa terjadi? Mergo le lenggahan, le jagongan, le bergaul, khulatau khusolihin, kumpulane karo wong-wong sing saleh, kumpulane karo para tiyang sepuh, diparingi pendapat, diparingi masukan, diparing. Lho niki bahkan sing Nabi ngaten diparingi masukan karo Nabi Musa alaihis salam. Mula ngapunten lare-lare simbang desa, aja mung karena kita pinter S1, S2, S3, dume pinter dume dhuwur pendidikane nglirwakake para tiyang sepuh. Bagaimanapun bahkan Kanjeng Nabi diberi masukan oleh Nabi senior sinten, salah satunya Nabi Musa alaihissalam. Barokah 50 waktu dikritik karo Nabi Musa, hasilnya dikorting sampai 5 wekdal salat 5 waktu 5 waktu nopo ISLAM, I ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad, I isa subuh luhur asar maghrib 5 waktu dilakoni dadi barokah simbang desa, barokah Isra Mi'rajipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Pelajaran nomor kali. Pelajaran nomor 3. Waktu Mi'rajipun Kanjeng Nabi niku mboten sedalu, tapi ing dalem wengi. Berapa jam? Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa niku nek ditempuh kilometer 1400 lebih kilometer, ora meter, 1400 lebih kilometer. Niku bisa berbulan-bulan. Wonten sahabat asmanipun sahabat Qa bin Amr Ad-Tamimi, niku penunggang jaran terbaik, tukang kuda terbaik. Niku ngapunten, niku nunggang jaran terbaik, penunggang jaran sing paling top, jarane paling banter. Yo cara senike yo sinten pembalap sing paling top sinten, Pak? Pembalap motor GP sinten sing paling jos? Serok ngertose Rossi ibune. Rossi nggih, Valentino Rossi. Sinten malih? Marquez nggih. Motore apik sing nunggang pinter. Niku sami, tapi kan sing betul semanten mboten motor. Jaran sing paling cepet sing numpak pinter. Asmanipun Qa bin Amr Ad-Tamimi. Menaklukkan Mesir, menaklukkan Irak. Penunggang jaran paling handal, jarane paling top. Niku menembus belajar, menembus Mekah dumugi Palestina paling banter 2 wulan. Niku mawon jarane mati gangsal, Pak. Saking nopo? Kesel capek. Lho niki, Bu. Kombah Kanjeng Nabi ora ana sak wengi. Niki mboten sewengi, mboten wonten sak dalu menembus Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, minggah langit 1 tekan 7, minggah panggih kalian Gusti Allah. Teknologi secanggih apapun mboten saged ngimbangi. Pesawat jet landhep kaya ngopo, banter kaya ngopo, ndak bisa nembus langit 1 tekan 7. Maksudnya nopo pelajarane nopo? Dadi wong kula jenengan menghargai waktu. Mula Allah ndamel rupane ayat wonten demi masa. Wonten apa mboten, Bu? Ayat sing mungel demi masa wonten apa mboten? Wal asri. Nggih napa nggih? Demi malam. Wal laili. Demi siang, wan nahar. Gini apa nggih? Wal asri, demi masa, demi waktu. Wal laili, demi malam. Wan nahari, demi siang. Gusti Allah niku napa? Saking kepengin kula jenengan ngregani wektu. Wayahe ngasuk.
Waktune belajar, belajar. Waktune sare, sare. Waktune ngaji, ngaji. Aja nalikane sekolah malah turu. Sing kudune waktune nggo turu malah begadang HP-an cekelane setan gepeng. HP berarti mboten disiplin. Allah mengajarkan kula jenengan disiplin. Wal asri wal laili demi malam, wan nahari demi siang, ngregani waktu siang, ngregani waktu malam, ngregani waktu kula jenengan mboten dangu. Mumpung urip nang alam dunya. Mula wong-wong sing manggon nang alam kubur kepengin urip maning nang alam dunya. Mereka pada gembor jerit, Rabbirji'uni. Gusti, kula kepengin urip maning nang alam dunya. Nang alam pundi Bu? Nang alam dunya. Mengko nek kula urip maning nang alam dunya pangeran napa? La'alli a'malu sholihan fima taraktu. Tapi kersane Allah, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wis ora bisa urip maning nang alam dunya, mati yo mati, pun mboten saged kesang nang alam dunya. Mula mumpung waktu yang singkat menika, nggih Mbah, waktu sing singkat menika insyaallah dalu niki adem-adem dilakoni nglemprak nang dhuwur plastik. Lah wong bakdo isa penak-penak gawe kopi kok Bu, karo goreng-goreng apa ta apa, kok jenengan bakda udan nembe grimis mongko kersa tindak mriki lenggasa enggon-enggon bokong telesisan. Mung daya-daya kepengin hormat kali Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga dalu niki ngamal dipun tampi kali Allah kanthi kalimat inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa tarahum. Insyaallah dalu niki nek krana kula napa krana Pak Lurah niku nggih sia-sia. Ngaji kok krana kula sia-sia. Krana Kanjeng Nabi, krana Gusti Allah, niat sing ikhlas mengagungkan asmane Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma ya rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo niki sareng panitia niki badhe pembangunan calon Masjid Baitul Makmur nggih Mbah nggih. Calon Masjid Baitul Makmur pun angsal 25%, kita sholawatan kali lare-lare kanca-kanca kotake diputer nggih, mboten sangu napa nggih. Lali ora nggawa duit. Mangke nyambut Pak Lurah mawon Pak. Nggih ngoten niku pun. Nggih, sareng nggih kula pimpin sholawat mutar kothakipun sareng-sareng. Niki kula diparingi amanah saking para panitia khususipun Mbah Yai Imron menika. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamma sari lamma rakab nafsani sarwe دمعي ما جفاني أخذوا قلبي ما جناني يا طيبة يتيم والهانا يتيم والهانا يتيم والهانا iman temen wong sugih ora sembahyang, iman wong sugih Nabi Sulaiman sugih ya tekun sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya takun sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wa alihi wal ashabi man qad wala ali wal sareng monggo sholli wala
ndake becik sholli tandure woso milir tak ijo royo tak senggo penganten anyar tak senggo penganten anyar bocah angon beneno blimbing kuwi lonyo peneno kanggo besok totot ira kanggo besok totot ira kuwi terbetane pinggir totomono kanggo sepo mumpung padang mumpung jembar yo sora yo salatullah salamullah ala qaha Nabi Muhammad mlampat dalu kaya kilat Allah paringi mukjizat diderekne Jibril malaikat Kanjeng Nabi dumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina sewengi 5 waktu sedina sewengi salatullah salamullah ala qaha salatullah ala yasin Muhammad. Langit pitu niku petuk karo Nabi Ibrahim. Kenapa Mbak Ibrahim? Mergane Mbak Ibrahim niku leluhure Mbak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalure Mbah Ismail bin Ibrahim. Duh, garwane pinten? Mbak Ibrahim yang masyhur garwane kalih. Setunggal Siti Sarah. Dangu mboten kagungan momongan. Akhirnya garwa malih kali Siti Hajar diparingi momongan Mbah Ismail nurunaken dumugi Mbah Abdul Muthalib, nurunaken Mbah Abdullah, nurunaken Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jalure Mbah Ismail. Siti Hajar, Siti Sarah badaniku kagungan momongan. Sinten? Asmanipun Nabi Ishaq alaihi salam. Nabi Ishak kagungan putra Nabi Yakub alaihi salam. Yakub sama dengan Israil. Mula ibu nek maca Quran kok kepethuk
Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Niku bani Israil, ampun salah paham, dudu Israel sing gempur Palestina, dudu Israel negara anyaran sing gempur Baitul Maqdis utawa Masjidil Aqsa sanes. Sing diparingi keluwihan kali Allah rupane Bani Israil niku bani saking Nabi Yakub alaihi salam. Kulo duwe anak kulo duwe putu, anak emale duwe buyut nganti kapan maka terah niku tiarani Bani Ulin. Bani apa? Bani Ulin. Bani Ulin. Sami turunan Mbah Ibrahim jalurem Siti Sarah punya putra Mbah Ishak. Nabi Ishak kagungan putra Mbah Yakub. Yakub nama lainnya adalah Israil. Terah saking Mbah Israil atau Mbah Yakub niku diarani Bani Israil. Dadi dudu Israel sing lagi gempur Palestina. Niku sanes, beda cerita beda kamar. Ngaten nggih? Lah ibune ampun ngantos dume maca ya Bani Israil. Nang kono ana kalimat faddaltukum diparingi keluwihan kali Allah. Oh, iki Israel diparingi keluwihan, aku tak mbela wae Israel sanes dudu negara anyaran. Nggih, sing jajah Palestina niku beda karo Bani Israil zuriyah trah saking Nabi Yakub alaihi salam. Nggih, ceritane ngaten. Mbah Ibrahim alaihissalam niku waune piantun sing gething karo wong maksiat. Wong nggih, wonge gething karo wong sing lakoni maksiat. Dianggep wong maksiat ora ana syukure. Dudu perkara apa perbuatane, tapi sapa sing diingkari. Ya, enten niku. Dudu apa sing dilakoni nyolong cilik-cilik, nyolong pelem elah. Tapi sing diingkari sapa? Gusti Allah. Mbak Ibrahim niku piyantun sing gething banget wong nglakoni maksiat. Suatu ketika Mbah Ibrahim niku dipanggil ting Allah, ting alame para malaikat. Diparingi TV gede, wong maksiat, wong ngecuk, wong maling, wong begal, wong zina, sedaya kemaksiatan digelar. Komentari Mbak Ibrahim, ya Allah, mripat kula mboten kuat ana ya wong kaya ngono modele. Wis diparingi nikmat ora gelem syukur malah kufur sisan. Wis diparingi keluwihan apik malah ora gelem sembayang nyembah tang panjenengan. Ya Allah, malah do maksiat pun ya Allah, mripat kula mboten tegel, mripat kula mboten kuat pun. Karepe apa? Karep kula ya Allah, tiang-tiang sing modele kaya niku binasakan saja. Allah kemudian nuruti karepe Mbah Ibrahim dibinasakan sedaya. Kenapa? Mbok beranak pinak elah bakal nglakoni apa yang dilakukan leluhure pun binasakan saja. Allah lajeng nuruti Mbah Ibrahim kon binasakan nggih. Let berapa tahun dari peristiwa niku Mbah Ibrahim diparingi momongan rupane Mbah Ismail, Nabi Ismail. Supaya disembelih. Sembelih anakmu, tangimpi niku perintahe supaya disembelih. Apakah Mbak Ibrahim langsung nuruti? Mboten, Mbak. Ada sekedik perdebatan kecil. Jenenge bapak ya tetap bapak. Nabi ya nabi, bapak ya tetap jiwa seorang ayah. Ada penolakan kecil. Ya Allah, napa jenengan saestu serius? Lho ngopo? Aku perintah kok ora dilakoni. Loh niki anakku lo ya Allah, huwa samratu fuadi, dia adalah buah hati saya, dia adalah anak saya. Nopo kulo tegel nyembelih anak kulo pribadi sing kulo tunggu, sing kulo tunggu, ya kaya jenenge hadroh napa muntazar yang ditunggu-tunggu ya. Muntazar niku yang ditunggu sing dianti-anti yang diharapkan. Ini anak saya sing tak tunggu-tunggu pirang puluh tahun kepengin duwe momongan kebarengan disembelih. Pripun ya Allah? Ibrahim dalam kowe kelingan pora, Anda masih ingat apa ndak ketika dulu saya
beranjak Anda untuk naik ke alam malaikat, diparingi tontonan wong maksiat pirang-pirang. Anda dengan semangat supaya mereka dibunuh, Anda dengan semangat mereka dibinasakan. Terus kenapa? Apakah saya diminta seperti itu langsung pikir panjang? Enggak, langsung nuruti. Terus kenapa saya minta kepada Anda untuk nyembelih anak Anda, kok Anda kemudian mboten langsung nuruti? Ya Allah niki bedane opo? Dia adalah anak saya. Lho opo bedane karo wong sing diminta untuk dibinasakan? Sing gawe wong kae yo aku, sing gawe anakmu yo aku. Maksudnya bagaimana? Sepadan dengan cerita niki, hari ini kulon jenengan mudah memprovokasi keelekan uang, gampang menghujat uang, gampang mencaci maki uang, gampang ngelek-ngelek uang. Kenapa? Bahkan dungane elek gowong iku mergane nopo? Kita merasa yang kita hujat bukan bagian dari keluarga kita. Kita semangat, oh pancen neraka, pancen kafir, neraka mengisor dhewe. Mudah mengkafirkan uang, mudah ngelek-ngelek uang, mudah buka aib uang. Kenapa? Yang kita hakimi, kita merasa bukan anak kita, bukan keluarga kita. Contoh ben gampil tak paringi contoh. Bu, ibu sore-sore ba'da asar ngarepi maghrib niku kan waktu sing mboten angsal nggih sare. Siji ba'da asar ngarepi maghrib niku wong kok senenge amalane sare, senenge nggih, senenge sare bareng asar ngarepi maghrib kok sare niku insyaallah gampang gendeng, gampang stres. Allahumma nggih, gampang kelalenan, gampang pikun niku Pak. Wong kok duwe amalan seneng sare, seneng bubuk, seneng tilem, bakdo asar ngarepi maghrib niku gampang lalen, gampang kelalenan, gampang pikun. Nggih Bu nggih. Nomor loro sare bar subuh. Bar subuh langsung sare niku insyaallah marai rezeki cupet. Naumus soba yurisul fakro, turu bar subuh marai gampang melarat. Allahumma apes ngaten nggih. Mulane aja seneng duwe amalan siji sare bareng asar ngarepi maghrib, nomor loro sare bar subuh ya rada awan sithik ya rada awan ora moro-moro langsung sare. Napa malih ibu bar subuh jenengan deres Quran. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Endi wong kok seneng deres Quran bar subuh niku malaikat sing nggawa MBG do rawuh. Malaikat sing nggawa BLT sami dugi. Malaikat sing nggawa kecerdasan Bu, sing nggawa rezeki, kecerdasan, kesaenan, barokah, tentrem ayem keluarga niku malaikat sami rawuh. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Saya ben diparingi gampang, ora gampang pikun, gampang nyantel, gampang kelingan, nopo-nopo gampang nopo landep, daya ingate kuat, ora gampang lalen. Dan niki bar subuh deres Quran tapi lenderes diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Dadi mripat weruh tulisan, mripat weruh tajwide, mripat weruh harokate, mripat weruh endi sing rong ketukan, endi sing limang ketukan, weruh tulisan Quran mushafe kaya ngapa wujude huruf-hurufe niku mripat angsal barokah. Mergo sing disawang sing didelok ana barokah kan gangsal. Sing disawang mawon, didelok mawon, ngrecara Cilacap dideleng bae. Dadi ganjaran 5 perkara. Pinten Bu? 5 perkara. Nomor 1 nyawang Ka'bah. Ibune batin, masyaallah nyawang dok angsal ganjaran Mas Ulin. Nggih, Ka'bah niku nggih Bu. Berarti kula ning mriki simbang desa ya ganjaran akeh banget nggih Mas. Lah ngapa? Lho kula saben dina nyawang Ka'bah teng pundi? Sajadah. Wis tunggal. Ngeten nggih, latihan. Nomor loro, memandang sing angsal ganjaran. Nomor loro adalah memandang mushaf Quran.
tulisan Quran. Niku nembe dipandang mawon angsal ganjaran. Napa malih kersa deres, napa malih kersa ngamalaken ageng paring syafaat insyaallah. Amin Allahumma. Nggih. Sing nomor 3 memandang napa? Wa nadzaru bi wajhil alim, memandang wajah para alim, para ulama. Disawang guru kula jenengan, disawang masyayikh kula jenengan, memandang wajah kiai, wajah ulama ganjarane ageng. Sing nomor kawan memandang pasangan piyambak-piyambak. Mangke ibu kondur, bapak dipandang wajahnya. Karo dicekel janggute ngene. Mboten teng griya, teng pundi? Merantau yo vece tah ngopo ta opo ya wong siki zaman modern fit call nggih Mbah wong siki do duwe HP kok telepon di fit call bapak aku pengen nyawang raimu Pak ngono wajahmu Pak yang cetar membahana ngaten nggih memandang wajah suami atau istri dengan tatapan kasih sayang niku angsal ganjaran memandang wajah suami istri. Sing nomor pinten gangsal memandang wajah orang tua, memandang wajah wong tuane piyambak. Mula kula seneng Pak Lurah Pak Budi nek masyarakat Simbang Desa do seneng ziarah Mbah Kalijaga. Mriki dugi Demak pinten jam? 2 jam wonten nggih. Paling nggih wong penonton tol nggih. Nggih 2 jam nggih cekap. Lah nek sing ngene kula kan 6 jam. Cilas kan urang ana tol. Dadi munggah ya Pemalang. Munggah ngalur betakan Pemalang ngene. Nah, mudun Kandeman ya nggih. Lah ibune tenda mriku ziarah Wali Songo monggo, ziarah Mbah Soleh Darat Semarang mangga, ziarah Rodo Ngidul Magelang monggo, Mbah Khudori Kalrejo monggo, ziarah Mbah Hamid Kajoran monggo, ziarah Mbah Dalhar Watu Congol mangga. Tapi kula nyuwun saderenge ziarah mriku-mriku usahakan ziarah nyang kuburan wong dane piyambak ojo ngasih tiara nimburu barang sunah ninggalaken barang wajib. Contohnya nopo? Kula jenengan mempeng tahajud dipengpengaken inggih sae sanget tapi lali ora subuhan. Ngeten nggih jenenge ngoyak barang sunah ninggalaken barang wajib. Ampun nggih sami hukume kali napa jenengan ziarah mriku tapi kok ora tau ziarah nyang kuburane keluargane piyambak monggo bekti karo wong tuwa sing urip pandang wajah wong tuwa ya digawakno jajan apa-apa martabak ngimbu masyaallah wong tuwa diparingi wong tuwa digawani bombong insya mandang dipandang Quran weruh tulisan deres Quran weruh tulisan niku napa ngilangi pikun. Jenengan sore-sore nyirami kembang, nyirami taneman, ana bocah motoran jalan pantura kok banter-banter. Ngeng motorane banter knalpote bobokan sisan, ibu kaget. Jundal, jimprak. Ibune kaget, akhirnya setelah kaget mestine mulut kula jenengan keluar kata-kata mutiara. Nopo kalimatnya biasane? Wah, setan alas, ya, setan al. Orang mau kata-kata mutiara, dungane elek sisan. Bocah sembrono kurang ajar, muga-muga tiba. Nah, dungane elek, dungakno elek. Ibu ning ndonga, muga-muga tiba, muga-muga nabrak, muga-muga napa ta apa sing elek niku. Tanggane ngluthik, "Bu, sampean ndonga apa nggo bocah kae?" Kae bocah sembrono, motoran banter-banter, ora ngerti nek ana wong tuwa, muga-muga bocah kae tiba. Ibu ngerti niku sinten? Lho sapa? Kae ponakane sampean. Ya Allah muga-muga slamet. Barang ngerti niku ponakan kula jenengan, dongane genti muga-muga selamat. Kenapa? Kita mudah mengucap ke bocah muga-muga tiba. Kenapa? Karena kita merasa dia adalah orang lain, bukan bagian keluarga kula jenengan. Sami peristiwa Mbak Ibrahim wekdal niku. Niku sing gawe anakmu ya aku, sing gawe wong sing supaya dibinasakan ya aku sing gawe. Aku sing nyithak, aku sing nyiptakake kabeh. Kok Anda dengan mudah untuk membinasakan, meminta untuk dibinasakan. Jadi apa kesimpulannya? Hari ini kita mudah menghakimi uang, mudah menghujat uang, mudah ndonga eleng go uang. Kenapa? Karena kita merasa yang kita hujat bukan bagian dari keluarga kula
jenengan. Mulane kita semangat mencaci maki wong, ngelek-ngelek wong ning TikTok, ning YouTube, komentar-komentar naudzubillahi min dzalik. Mula sareng-sareng barokah Rajabiyah menika masyarakat Simbang Desa dados napa mukminun rahimun. Nggih, wong sing ageng welas asih, wong sing ageng guyub rukun, wong sing ageng ndonga apik karo sepadha-padha. Niki ora mung salat-salat mawon, nyembah teng Allah mawon, tapi barokah salat napa apik karo sapa-sapa, apik karo sinten niku jenenge wong salat derajat nomor 3 parek kali Allah. Wong salat kan siji salat wong awam, loro salat wong khusyuk, sing nomor 3 salate wong parek karo Gusti Allah. Wong awam niku salate kepripun? Ya wong awam salat kados kula niki salate wong awam wudu, ngadeg, takbir, wayahe ruku-ruku, wayahe sujud rampung salat, ya wis gari bali nang tengah dalan ana pelem nyolong. Niku jenenge salate wong awam, ya rada munggah sithik. Salate wong khusyuk. Wong sing kepengin bejo, salate kon sing khusyuk. Pengin bejo napa cilaka, Bu? Bejo. Wong sing bejo sing kepripun? Salate kanthi khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Wong sing begja, wong sing bejo sing kepripun? Wong sing salate kanthi khusyuk. Wong sing salate kanthi wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salatullah ala Taha Rasulillah. Godhong pepaya godhonge pare warga Simbang Desa mempeng ibadahe. Godhong sirakaya nong tengah sawah warga Simbang Desa tambah barokah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salat insya ibu nggih salat Mbak Kanjeng Nabi dawuh wong ben adem atine disawang adem. Nomor 1 nyawang nopo ben adem, nglakoni nopo ben adem. Pikiran diawali saka mripat lakonono salat. Sing marai atine adem niku salat. Sing nomor 2 pasangan. Dadi ibu dadi istri, bapak dadi suami, bapak kondur saka kerja, saka kebon, saka sawah, king pundi mawon kondur nyawang bojo, maka bojo ibu menika kudu dadi gawe ademing mripate wong lanang. Aja malah dadi gawe sepet mripat. Nggih.
Contoh sepet meripat, dadi sepet meripate, perih meripate napa? Ibu seteng dalem bapak kondur saking sabin sambaran gupak lendut gupak lemah napa mawon kotor saka sabin saka sawah kesel awake ibu teng dalem sonten-sonten mboten wonten. Lha teng pundi? Senam. Jentrat-jentrit pledang pleding bapak teng dalem saya kondur kerja capek kok ibu teng dalem mboten wonten niku dadi sepeteng mripat tapi teng dalem ibu kudu dadi ademing mripat tumrape bojo siji salat loro pasangan. Mulane napa dongane wong lanang napa Rabbana hablana min azwajina terus nomor telu sawise pasangan min azwajina wa dzurriyyatina nomor telu sing damel ademing mripat nomor 3 adalah keturunan kula jenengan. Mula ibu kondur saking acara pengaosan niki teng dalem mangke ndonga deres Quran ana ayat nggo ndonga landhep napa hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Lafal Allah jejer dobel niku teng Quran mung setunggal tempat. Niku diarani maqam mustajab. Pundi lafal Allah jejer dobel Rasulullah Allahu. Jadi di antara lafal Allah niku jenengan mandeg sawetara ndonga. Apa Bu? Mandeg sawetara ndonga. Nggih. Hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah mandeg jenengan ndonga sak muluk-muluk. Ya Allah anak kula nang simbang desa setunggal 5 wektune sae. Nomor kali napa? Akhlake sae. Nomor 3 napa? Asasut taqwa. Pondasine kuat, halal haram. Nggih. Ora karepe wel-wel kedewal kadal-kadal diuntal ngoten nggih. Ngerti halal haram. Oh iya pondasi kuat niku mawon teng simbang desa dilakoni siji 5 wektune apik. Mung niku oleh Kanjeng Nabi Mi'rajipun menika sing nomor kali akhlake sae, unggah-ungguhe sae. Sing nomor 3 asasut taqwa, pondasine kuat saya-saya perkara halal perkara haram puniku jenengan donga 3 niku rampung donga tutup ayate Allahu napa hatta nuqta mislama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalata tekan rampung nika. Quran surah napa Mas Ulin? Al-An'am 124. Mangken jenengan kundur dicek nggih kundur dicek surah napa? Al-An'am ayat 124. Berarti napa? Quran niku dadi napa? Zikrun mubarakun. Kalimat Quran wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Quran niku barokah gede, barokah ageng. Tapi masyaallah perintah sing mudhun langsung saking perintah Allah sing diperintah supaya panggih Allah niku salat. Lintune mudhun ayat. Perintah puasa mudhun ayat. Perintah zakat turun ayat. Perintah perkara utang tata cara utang piutang ting Quran niku wonten ayat bahas utang. Quran wonten ayat panjang sangat niku bahas utang. Quran surah terpanjang, ayat terpanjang bahas nopo utang piutang. Niku mudhun ayat, tapi nek salat sing diperintahkan panggil langsung karo sang pemberi perintah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun wone 50 wekdal dikorting-korting mergo kritikan pendapat saking Nabi Musa alaihi salam pada akhirnya 5 waktu gangsal wekdal nggih Bu nggih. Mugi-mugi kados kula jenengan menika alon-alon masjid mulai dibangun apik wis mengko nek mpun dados mangke-mangkenipun nggeni mengamalkan apa wau innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal
muhtadin wong sing diparingi petunjuk kali Gusti Allah. Muga-muga simbang desa tulis sedaya paring ana istiqomah ibadah, rezeki lancar kathah berkah, anak-anak soleh solihah, insya benjang pecah paring ana ingkang husnul khatimah. Amin Allahumma ya Rabbal Allah. Sarang-sarang nggih, la ilaha illallah nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga, la ilaha illallah. Ora ana lafadz liya, la ilaha illallah. Kuncine lawang suwarga, la ilaha illallah. Ora ana lafadz liya, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Rasulullah. Kawula cilik padha nalika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha tracak sekarepe dhewe kalamun yumalu tanazza bihi asyaf lidai wa nuru dalilun podo ngatang-ngetan ponyowo separan-paran podo nangis orang duwe bondo Tegal sawah tinandur kapas penjajan negara raja kaya dia rampok di begali anteke londo kalamun tanazzal suwarga ora ana lafadz liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin Allahumma. Janipun nek nderek para ulama nek buka acara niku janipun ngageme wal asri. Kesunahanipun nggih, kesunahanipun. Tapi karena kita pun melampah napa Fatihah. Marilah kita buka acara ini dengan suratul Fatihah. Kan ngaten nggih, niku sing biasa melampah Fatihah. Tapi nek nderek sunah niku para ulama-ulama ngendika kesunahan Kanjeng Nabi nek buka acara janipun napa sunahipun ngagem al-asr nggih wal asri innal insana lafi khusr. Demi napa? Demi waktu, demi masa. Mulane barokah Mi'raj Nabi Rajabiyah menika waktu yang singkat niku kapanpun tidak bisa ditanding oleh manusia kados kula jenengan. Dadi wong sing tansah selalu ngregani waktu mboten saged balik malih. Nggih, mulane umur ingkang kados niki waktu ingkang cepat, umur ingkang boten krasa sengsaya sepuh saya tuwa nggih Mbah. Masyaallah. Mila monggo muga-muga dados ngamal kesenan kula jenengan, dados kesenan wonten simbang desa. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim sareng. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubed bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubed simbang desa paringana selamat. Sabu jagat apal mboten? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku sapu jagat kan pun sering hafal nggih. Mung kadang kala karena kita sering hafal nyepelekna sapu jagat. Dawe Imam Zaruk teng Sarah Hisib Bakhr. Sarah Hisib Bakhr niku sinten Hisib Bakhr? Anggitanipun sinten? Thariqah Sadiliyah Imam Abil Hasan Ali Asyadili. Niku masyaallah Imam Zaruk menukil kalimat napa? Ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekno kepemilikan. Jenengan maca sapu jagat mau ping pinten Mas? Ping 100 ora kakeh. Ping pinten Bu? Ping 100. Donga niki diwaca ning omah rutin ping 100 sedinane insyaallah omahe gedheni. Duwe warung diwaca sapu jagat wiridane insyaallah kersane Allah diparingi laris. Pondok diwacana donga niku gedheni. Madrasah diwasaken niku ngagengi gedheni. Omahe wacana sapu jagat gedheni. Warung wacana sapu jagat gedheni. Bojo diwacana sapu jagat bojone gedheni, Pak. Gedene tresnane. Lho terus dawuh Mbah Kanjeng Nabi wong wadon sing mesti penduduk swarga napa? Salah satunya napa? Wa ata'at zaujaha, taat karo bojo selama perintah tidak maksiat, istri wajib taat. Mula perhiasan ngaten nggih sing gawe mripat adem, ati adem, siji salat. Nomor loro pasangan. Bagaimanapun Mas, Pak sing jenenge wong bebojoan duwe anak-anak disubyo-subyo digolo-golo karo wong tuwa, nyatane anak wis duwe bojo ya padha lunga dhewe ning omah ya karo wong sakarone, bapak karo ibu. Mula pasangan. Ngaten nggih. Nomor 3 nembe dzuriyah. Keturunan. Mula kita dalu niku nyuwun nyadong nang Allah lantaran dandani salate. Dokter ketika kita datang rumah sakit, dokter ndak pernah janji metu ke rumah sakit mesti mari, dokter ndak berani janji. Mestekna niku mboten wantun. Guru ketika kita datang sekolahan, guru ndak berani janji, mestekno kowe pinter, mboten wani janji. Tapi Allah janji. Nek kula jenengan dandani salate, Gusti Allah janji dandani gesang kula jenengan langkung sae
niki barokahipun napa Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lare-lare adik-adik kita, Kang Mas kula, Mbak Yu kula sedaya. Lho kok Kang Mas nggih umur kula nembe selawe. De nyawang-nyawang mas-mas sing langkung lebih tua yo ngudange Mas ngaten nggih. Kula kelahiran 2000 Mbah Yai. Kula niki kelahiran apa ya? Milenial nggih. Nek Gen Z kan mriki Gen Z. Nih ibu-ibu kan Gen Z. Ora terima Gen Z. Niki kula berarti milenial kelahiran tahun 2000 Pak Lurah nderek tepangan kelahiran 2000 berarti selawe tahun masuk 26 tahun. Lah tapi ngapunten walaupun isi nom sisan ora pareng sombong dumece enom al maut kami selina rojil mati kaya dene klopo kaya dene kerambil sing tiba kondur ora kudu klopo sing tuwa kadang kala degane malah ngriyi ning ngene iki wis nong meja degane iki lho wis nong meja wis mudun krihin niki nggih mudun kowit nggih bluluk tiba kathah cengkir tiba ceblok kathah sing tuwa ora tiba tuwa nggih kathah nggih Pak. Mulane ora kena nggo debat, ora kena nggo sing penting kula jenengan pejah paringi ndonga nyang Allah husnul khatimah. Carane pripun? Dawuh Gus Qayyum Lasem panjenenganipun dawuh paling boten masyarakat Simbang desa nglakoni 3 amalan paringi husnul khatimah. Siji langgengaken maca tahlil ning omah. Ya ora kudu pas acara-acara nang omah rutin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngaten nggih Bu. Nomor kali seneng gawe merdekane wong aja seneng gawe rekasane wong. Seneng memerdekakan urusane wong, memerdekakan rekasane sengsarane wong dalam hal kebaikan. Ngulono wong nyolong ditulungi nyolonge ngoten iki ya ora kabeh-kabeh. Sing nomor 3 seneng aweh dedaharan kanggo tangga kiwa tengen. Terutama tonggo-tonggo kulon jenengan masak soto yo banyune rada akeh sak mangkok banyu kabeh ngoten nggih Mbah yo raketang sokun kopis nggih rada akeh nggih dadi jenengan niku ngamalaken seneng awe daharan raketang sak mangkok sak piring jajan-jajan sak lambar cilik-cilik nika yo tangga melu ngraosaken raketang sepinterno tapi kelingan karo tangga ning jenengan wis apik karo tangga yo apike aja ngarep-ngarep diwales apik ben ngapa ben ora gede kecewane kenapa sakit-sakitnya hati berharap kebaikan dibalas oleh sesama manusia sakitnya tuh di mula barokah Nabi dibedah dadane pundhut atine belajar alon-alon ojo seneng serik ojo seneng iri iri dalam hal kebaikan wajib kayak iso sholat aku yuk kudu iso kayak sembayang rong rakaat tahajud aku yuk kudu papat ngaten nggih iri sing menuju kebaikan monggo niki Mbah Kanjeng Nabi badhe manggih kali Allah berjumpa kali Allah dadane dibedah atine dipundhut manahipun dipundhut niku Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran Pranata Cara Muqassimul Auqat membagi waktu, Muratibul Barnamij membagi program random acara kula sumanggaaken. Katuran panitia waktan wa makanan fal yatafaddal kula sumanggaken sumangga katur. Pundi Pranata Cara Mas MC saged nggih. Oh nggih teng mriku wah tebih. Nggih Mbak monggo kula sumanggaken kula konduraken. Lepat kula pangapunten nggih Bu nggih. Lepate gula di pangapunten nggih. Lepate gula nggih. Kadang lepatan gula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih. Kepada Gus Ulinuha disampaikan terima kasih. Semoga dengan mau'izatul hasanah tersebut dapat memberikan manfaat kepada kita semua sehingga kualitas ibadah kita makin meningkat. Acara selanjutnya doa penutup yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Haji Ali Imran Rusyadi. Kepada beliau silahkan.
اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين الآخرين سلم رمضان السنة أجمعين حمدا الشاكرين حمدا الناعمين حمدا المزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك وبهبناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبل سبل الطير وكنا فاعلين يا الله يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمة والعقل يا الله اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمة والعقل يا الله اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمة والعقل برحمتك يا رب حسبي الله ونعم الوكيل سلمنا يا الله من آفات الدنيا وأنت بالآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. آمين آمين اللهم يسر لنا أمورنا بالدين والدنيا الآخرة اللهم اهتم لنا بالإيمان واهتم لنا بالإسلام واهتم لنا منك بالخير وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين تقبل الله خير كلام السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Haji Ali Imran Rusyadi disampaikan terima kasih. Acara selanjutnya penutup, marilah kita tutup acara ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillah.